Wong melarat ora njuk dhuwit sanggo jajan, njaluke modal. Padahal sing sugih dhewe sugih gak liwat napa? Modal, liwat ulet. Bareng di dulur sugih pikirane dulur sing melarat njaluk ora trimo dhuwit 100.000 200.000 njaluke modal. Juga no toko. Ya aku melarat mari ra tau ditulung dulur, cara ditulung gak sugih. Contone piye? Lah aku gak ana pabrik ra napa? Sugih. Enggak gak ana toko gedhe ra napa? Melarat ngel-ngelo napa? Wah. Karena dia punya logika anak melarat bareng-bareng. Bon walhasil niku dialek-dialek. Kemudian dan ini ben sampean was-was ya, hati-hati, mawas diri. Iblis itu jadi masalah ulama tasawuf, ulama hakikat. Sebetulnya kekuatan setan itu di mana? Nak cara ulama fikih, ulama syariat, setan itu begitu hebat, carane ngridu. Dengan segala tipu daya, okay? Dengan segala apa? Tipu daya. Niki rumakno niki kula baleni amun salafat. Cara ulama syariat, setan itu begitu hebat. Sampai cerita-cerita teng kiai-kiai syariat, teng kitab-kitab syariat sing sak gedene iki bar sesa wae iso kegodha apa? Setan. Walhasil tipu dayane iku setan hebat. Ya pancen hebat ya. Kita itu membuktekno bolak-balik setan itu punya kemampuan kamuflase, talbis. Kemampuan kamuflase apa talbis. Contoh gampang nu nak tenggere dunia kuliah atau ning dunia wong saleh. Ini contoh paling gampang. Kayak kula ini santri, sampean ini santri. Orang yang berlatar belakang pendidikan Muhammadiyah yang seneng santri, mereka juga santri, cara berpikir Islam. Iku mesti ra seneng lonte. Ora seneng wong kathokan cekak sing lonte sing nakal. Akhirnya nak mahasiswa Islam sing santri cek iku NU cek Muhammadiyah pokoke sing mata dasare napa? Santri. Iku nak golek pacar kan sing jilbaban, mergo luwih napa? Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami timbang milih sing kathokan cekak. Ya tapi wis ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami to ora? Paham ya? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibandingno kowe nak pacaran mbek wong kathokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Ya iku bener setan. Jadi pertama sawangane ya oh Islami. Sawangane salihun tok salihati, paham ya? Kang solikun untuk napa Kang? Solikan. Pacarku apik iku ya anake kiai ning kampunge. Siswa iku alasane pacarku apik ku ning kampung ya anake kiai. Jare sing wedok iku ngono. Lho ya padha sing lanang yo bapake ning omah imam masjid. Sawangane ini Islam ketemu Islam. Tapi kemudian perilakunya kan pacaran. Bedino ketemu goncekan, pacaran. Niku pintere setan. Lah ya artinya kan setan pinter, tetep dekne ono sing kalah. Rupa-rupane kalah, setan ini gak akan berhasil dirumusno si santri ini sampai pacaran mbek lonte. Paham ya? Sampai wong nakal ya. Tapi setan ya mau gagal total ya apa? Mau. Paling angel bedakno ning ngoten. Wah, iku pancen ruwet. Iku jenenge talbis, wala talbisul haqqa napa bil batil. Dari segi milih santri ku hak. Tapi dari segi akhirnya goncekan mojok-mojok ngalor ngidul dadine napa? Batil. Itu masalah paling susah sampai dino kiamat. Paham? Lha tenang. Iku jenenge talbis. Jadi setan ngendikane Kanjeng Nabi, setan sudah putus asa untuk disembah di bumi. Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane napa? Hak. Pon akhirnya pacaran, satu jilbaban sitok Islami napa? Pacaran. Nyongkone nggih Islami. Mergo timbang pacaran mbek lonte mbek wong kathokan cekak. Nah, setan terus mulai setelah pacaran mulai ana urutan berikutnya yaiku tentang kehendak wong tua nak nglawan. Akhirnya dosane pacaran sitok, bariku dosane wani wong tua.
Wah kata. Lah itu akhirnya ruwet. Akhirnya napa? Tenggene kehidupan sosial ki ngoten. Wong niku ngendikane Kanjeng Nabi. Ning kehidupan sosial ki ngoten. Wala tajassasu, wong ora oleh tajassus, saling mengintip. Setan pinter, misalnya wong soleh be wong soleh. Ini sebetulnya yang baik itu tetap jaga jarak. Misalnya kayak kula kiai, apike jaga jarak hubungan mbek kiai. Wong soleh be wong soleh kok gak silaturahim. Karena itu tadi. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, kula baleni. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, itu juga setan iso slono. Misalnya kiai melarat sering dolan ning kiai sugih. Pertama silaturahim. Suwe-suwe marsine kok telu, duwe akeh. Omahe mewah. Aku ngiyai puluhan tahun, mangane kangelan. Pangeran ku adil ta adil. Setan ya ora goblok. Setan iki mboten apa? Goblok. Lah sing sugih ke suwe-suwe curiga. Silaturahim kok keseringan cah arep-arep disangoni ta piye? Sing sugih duwe dosa suudzon. Sing melarat mulai di dosa tomak mbek drengki. Tapi Pak Kiai ini kan nggak mungkin setan langsung nggodho kowe nak butuh hiburan dolan ning lonte. Iku kevulgaran, paham nggih? Kevulgaran. Iki pitere setan kevulgaran. Wong saleh kok langsung dolan ning lonte ora kevul. Sawangane dolan ning padha kiai ini. Setan iso numpang membahayakan apa membarakan api hasil. Mana angger kiai rasan-rasanan saiki kiai gedhe sira kena dino donya tok ngomahe bek donya. Harga bek mobil pancen rezeki lho ya ta wong nek wae sugih kiai lah napa? Sugih. Nah kok sing sugih mulai curiga. Silaturahim kok keseringan cara arep disangoni ta? Ini pentingnya ya, bahwa kita sunat silaturahim, tapi ya kita ilmoni. Saat ada silaturahim ya kita kalau tidak ada ilmoni, ini setan akan punya peluang menipu kita. Ya, akan punya peluang menipu kita. Ini cara bahasa enggak itu napa? Menyalip ditikungan. Niki penting kula aturaken mergi setan sing paling mandi lewat talbisul haqqi bil batin. Sebab itu kathah cerita teng kitab-kitab tasawuf ana wong bodho ibadah. Salat terus ning masjid. Iku kathah kan cerita-cerita ngoten. Sing dikipasi setan wong alim sing turu. Ditakoki kowe, Pak. Tan. Iku sing salat tenan ana mbok godho ana wong alim turu mbok kipasi. Malah salat keliru wae ora ngarah dicatet pangeran. Lah apa hubungane kowe kok malah ngipasi sing alim ben ra tangi. Anak tangi bener salate malah repot. Ben sing alim ben tu. Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji nggih ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji ku apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga. Tapi bareng-bareng mulai setan ya ora kurang. Wong bar kaji mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik ya sopan santun wis pendeke wong Islam ra tau ning Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kowe nek omongan ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Gajaran kaji ra sepira, nglarakno wong pirang-pirang. Pelepah, plepok pokoke wong Islam ora tau kaji pendeke rugi. Mergo dekne saiki kelar kaji. Lan kula baru ke Mekah lah ora tau cerita. Gus untuk cerita apa? Ya cerita anak ibadah ku apik. Lah aku di duit ibadahku umroh, lah kira di duit ibadah sabar, pokoknya pada api ya. Lah aku ngalim kan malah geruduk-geruduk model awam bento tapi ya kanut setan aku. Ya itu tak kok. Lah Mekah ya Ka'bah go ibadah. Nak sing pas ning pinggire ibadah tawaf, nak sing ado ibadah salat. Wong salat yo ora anti Ka'bah, madhepe tetep teng. Dadi sing haji mek sing salat ya sami mawon. Sing haji ibadah tawaf, sing sholat ibadahnya seneng Ka'bah lewat didadekno kiblat ya sama. Malah kowe nak seneng kaji dosa, aduk nyaur utang sik tak ngandani. Kowe wong melarat. Aduk nyaur utang. Akhirnya kan setan ra iso godho, mergo sesuai standar syariat. Iku sing disebut faqihun alim napa?
Tengene alalan niku faqihun alimun mutawarri'u asaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Seorang alim sing waroi iku luwih berat kanggo setan dibanding 1000 wong sing ibadah. Mergo 1000 wong ibadah ora ngerti fikih, ora ngerti ilmu agama, maksudnya fikih tidak ngerti agama. Itu mudah ditelikungkan setan. Itu tadi. Haji ku apik. Ibarat iku melepuki wong akeh, nglarani wong akeh. Gangger ana wong cilik diarani pendek wong Islam ora tau ora Mekah rugi. Ujug-ujug kok idang ngono kondi. Yang akhirnya sing niliki kan ngenes. Ya Allah Gusti dosa kula napa ditakdir ra kelar ning Mekah. Umbar kaji malah ngenesno wong akeh. Begitu juga sholat, akhirnya kita diridu setan lewat riya. Sedekah akhirnya malah repot. Paling berat sedekah itu diridu dadi Fir'aun. Diridu dadi napa? Fir'aun. Misalnya kados sampean ngrumat cah yatim, mulai yatim nganti 10 tahun kelar SD SMP mbok rumat. Bareng mulai ABG mereka punya gaya hidup yang mungkin kowe gak nyaman. Pacar ra kena diatur, pola hidupnya milih sinetron ra kena diatur. Karena sudah jadi sunnatullah kalau orang puber itu pasti melawan sing angkatan lama. Gek cilik zaman mbok rumat ngundang kowe bapak sing rumat. Tapi nek wis bocah puber, mbok anake kiai, mbok anake wali, iku jenenge tetep puber. Nganggep dekne wong gaul modern, nganggep kowe wong kuno. Dadi ora wong tuwa, isile wong kuno. Akhirnya bocah sing puber iki nek ndelok sinetron kok lara induk timbang ndelok sinetron tok ngaji kuno, Pak. Paham nggih? Bocah SMA nggih ngoten, cilik mbok rumah darani kuwi bapake, tapi nek wis SMA ketika debat cuma mendolaran HP wae, atok nggo ngaji. Cara bapak iku kuno. Tapi apa yang terjadi? Kita ngrumat 10 tahun entek puluhan juta, kemudian setan masuk. 10 tahun tak rumat jebule gak ngregani wong tuwa. Ki munggah ora tak rumat mati. Padahal sing uripno ya Allah, sing maringi rezeki Allah. Memang takdire liwat kowe, tapi kowe iku ora ana papane, ndak ada artinya. Niku setan. Dia tidak bisa menggagalkan orang itu senang sedekah, tapi dia bisa menggagalkan setelah sedekah diparingi di mental alman wal adza, diparingi mental seneng undat. Begitu juga ngiyai ya begitu. Misalnya kalau ngiyai, kula ngiyai 10 tahun ikhlas, kepengen minterno santri. Zaman awam gini nyucup sopan. Nah, padha pintere kan iso dadi rival. Cek rival urusan ngalim, cek nak urusan ngalim ketoke abot. Tetep akeh kiai ini luwih ngalim timbang napa? Santri. Biasanya yang politik sih mesti cepet jadi rival nih apa? Politik. Beda jago, beda par. Padahal zaman mulang 10 tahun ikhlas. Sesuai diudah-udah. Ngaji ning kene tak alim no saiki wani aku. Mergo beda napa? Jago atau beda napa? Partai. Artinya setan itu tidak bisa menggagalkan sang kiai mengajarkan agama 10 tahun, tapi bisa menggagalkan lewat mundat. Nah itu jenenge, makanya kita harus hati-hati ya, bahwa kita, makanya Allah itu kalau ngandani kawulane itu detail. Misalnya urusan sedekah, Allah ngendani la tud'u sedaqatikum bil manni wal adza. Masalah salat jangan sampai fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Rupane apa nggih sing yuraunan nasa wa yamnaunal maun. Yuraunan nas itu salatnya karena riya. Ya yurauna dari kata apa? Riya. Masalah haji juga gitu. Haji itu ketika Allah tak sebut al hajju asyurum maklumat. Faman faradha fihinnal hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kalau sudah berani haji harus siap enggak bermental fasik. Padahal fasik-fasike wong nak nyengsarakno wong melarat. Nelangsakno wong. Iku mau bar haji malah plepak-plepuk sing ngrungokno akhire nelongso. Pokoke wong Islam nek urung Mekah rugi pendek. Ujug-ujug gawe kok edah ngono iku. Sing bener kan mboten ngoten. Wong Islam nek ora ibadah rugi. Ya ibadah bentuke macam-macam. Bagi yang punya uang ya haji. Yang enggak punya uang ya sabar. Nggih kula tak cerita. Kula niku ditakdir duwe dhuwit nate umroh misalnya. Jenengan ditakdir duwe dhuwit nate haji. Iku cara kula iku dhuwit receh, paling banter haji 30 juta, haji plus paling banter 20 juta itu uang kecil.
Kowe kelangan duit 1 juta iku lali gampang. Tapi nak kowe ditakdiri samangan dadi kaum buruh. Dadi tukang ngumbah toilet ning gone mall-mall to ning gone airport ning gone bandara. Ridho iku angel, golek mangan wis kangelan, takdire kerjane inane ra karuan ngumbah toilet dadi tukang bersih-bersih cleaning service. Umpama padha-padha ketemu pangeran. Kowe ridho jeng dhuwit 1 juta ilang. Ridho Gusti, wong kula pancen demi jenengan tak nggo haji. Gampang, wong ning omah jek ana dhuwit 40 juta, jek di karangan sing senilai 200 juta. Nah, tapi nak misale sing tukang cleaning service takoki, kowe ridho sak urip-uripmu tak gawe melarat, mangan omahe kok kerja cleaning. Iku sekali dijawab, kula ridho Gusti niku kersane jenengan. Iku mlebune swarga, iku sak luwih dhisik timbang para wong haji, bahkan timbang para wali. Karena lebih berat dengan keadaan begitu dekne ridho ning kediri Allah luwih napa? Berat. Kula nu sering sedekah 10.000, 20.000 teng tiyang. Tapi kula nu mboten nate ngrasa berat. Tetep berat sing nampa. Orang yang ditakdir bisa makan nunggu dikasih orang tentu lebih berat ketimbang kita kelangan 20.000 duwe dhuwit induk 100.000. Kowe duwe dhuwit induk 100.000 kelangan 20.000 ra ijek 80. Tapi kayak apa nasibnya para janda, para orang miskin sing isane mangan ngenteni dikei uang. Itu lebih apa? Berat. Ini Islam ya. Islam itu hanya mengkagumi ibadah. Tapi bentuk ibadah ora usah mbok dewak-dewakno. PPK kaji dewak-dewakno kaji. PPK ngalim dewak-dewakno. Mulane kula dadi wong alim tugas kula hanya menyebarkan ini, menyebarkan semua bentuk napa? Ibadah. Ini perlu kula aturaken karena yang bisa melepaskan setan itu mazhab-mazhab kayak ngeten. Paham nggih mazhab-mazhab kayak ngeten iki itu yang bisa melemahkan apa? Setan. Karena setan tidak punya celah. Artinya tidak punya celah wong melarat nak nganggo syariat niki iso bangga mbek pangeran, iso ridho mbek pangeran. Wong sugih nganggo syariat iki iso bangga mbek napa? Pangeran. Jadi partai politik juga bangga, jadi caleg ya bangga, bahkan saat gagal pun bangga aku maksud. Ya karena itu tadi inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mbek kodok kodare napa? Allah. Lalu kula nu eling. Pas mau ke Jeddah itu di bandara-bandara itu kan mesti tiang butuh teng Thailand. Itu kan nak teng Thailand bandara itu saking sterilnya kan tiap ada satu orang uyah langsung dibersihin. Tiap ana wong buang air besar langsung apa? Dibersihin. Kula nu nangis kula nu ya Allah. Andai kan saya ditakdir begitu, apa tetap ridho dengan jenengan? Lane kanjeng Nabi nate dawuh, sing disiki para nabi mlebu swarga iku abdun mamlukun, seorang budak sing dimiliki. Wong sing miliki awake dhewe ora iso. Ndak mudah. Hidup ditakdir dadi buruhe wong itu ndak mudah. Wong awake dhewe ra duwe. Esuk-esuk kudu ngelu gara-gara buruhe wong tetap harus berangkat. Sandale dhewe atau ditoto gara-gara buru wong kudu nata sandal buka pintu. Mobil ra melok duwe, dhuwit ra melok duwe. Lho bendina kok tukang buka napa? Pintu. Hanya takdire dadi asis. Kayak apa? Tersiksanya secara psikologis kayak apa? Jadi perlu kula utaraken. Mulane bahasa budak, bahasa abdun iki dalam kasta ilmu hakikat. Dan itu bahasa paling mujarab nggo nglawan makhluk sing jenenge setan. Mulane mengke ayat ini ditutup inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wong sing berhasil dadi kawulaku ngendikane Allah. Iku ora bakal setan iso nguasa. Kanjeng Nabi teng Quran semuanya diistilahkan abdun, subhanalladzi asra bi abdihi. Ning kene surat Iqra iki disebut ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Semua bahasa Quran tentang Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin wal Akhirin itu diistilahno bahasa apa? Abdul. Kowe dadi Nabi Dawud itu gampang sugih selire akeh. Dadi Nabi Sulaiman gampang sugih selire akeh. Tapi dadi Nabi Muhammad repot. Nabi cilike ape mangan ae mburoh tiyang, mburoh angon wedhus. Tekan kumpul Abu Thalib, wong kok melok paman lara ta lara. Melok dulur kandung wae lara, pemeh melok napa? Paman.
Cara Jawa lara-larane wong gak melok wong tuane dhewe. Ape mangan dadi buron. Kelare mangan dadi buron. Sebab itu Nabi layak jadi sayyidul awalin wal akhirin. Karena berat. Dulu ketika Rabi'ah Adawiyah dikenal jadi wali kaliber, sejarahnya nggih ngoten, mergo budak amat. Mau ceritane niku satu kejadian wonten paceklik. Sing kecelok Kiai Hurduk niku salat istisqa ora ana sing mati. Ya karena jadi kiai gede itu gampang. Artinya untuk ridho sama Allah itu gampang. Tapi Rabi'ah Adawiyah hanya seorang budak, diatur mbek majikane. Budak misalnya kepengen tuku bakso ora iso metu, kepengen ndelok sinetron ora iso ngatur awake dhewe. Lha wong kepengen ngising dihalang-halangi larane ra karuan, tapi gara-gara dene budak misalnya kepengen jeding dikongkon majikane kudu muni gesek. Ngempet. Kayak apa sakitnya setiap detik setiap. Tapi itu tidak mengurangi keasikan dia dengan Allah. Tiap dalu dia melantunkan lagu-lagu nyanyian isek mbek pangeran. Nyaman mbek pangeran. Tiap malam melantunkan lagu-lagu sing nunjukno ridho mbek Allah, isek mbek Allah. Akhirnya dia malam-malam keluar teng lapangan salat. Iku langsung udan. Ana sing menangi. Bareng menangi diintip jebule wong iku budak sing manggon ning omahe tuan iki. Akhirnya majikan itu ngerti nak wong itu sing dihormati banyak orang dan memang perilakunya baik terus dimerdekakan. Terus dia menjadi sufi terbesar dalam sejarah. Ini sinten Rabi'ah sinten? Ada. Itu ya jalurnya lewat Ahmad, lewat Abdul. Lewat apa? Wonten malih cerita Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hanya seorang ra'il ghanam, wong sing tukang ngangkon apa? Wedhus. Wong tukangan wedhus. Tapi Kanjeng Nabi zaman sugeng sering ngendikan khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Ini kalau cerita masih dalam konteks perlawanan terhadap setan, ben sampean ngerti. Dan saya adil, artinya kula misalnya bela melarat itu adil. Wong kula ya rapati melarat, ya tau melarat, jadi sempurna. Kula niku ya tau melarat banget. Ya saiki rapati napa melarat. Tapi itu tidak masalah. Zaman melarat ya aku kawulane Allah, zaman rapati melarat ya kawulane Allah. Sampai sampean ya aku kawulane Allah. Atek sampean mencoba pakai status di luar itu mesti kecelakaan. Orang kok mungkin kecelakaan, pasti kecelakaan. Ya kayak fenomena yang terjadi sekarang, misalnya gara-gara ada sistem organisasi, orang pakai kasta. Misalnya saiki pengurus NU ranting, atau Muhammadiyah ranting, atau partai ranting. Itu kan orang-orang soleh. Pengurus NU ranting orang soleh, Muhammadiyah ranting juga soleh, pengurus partai ranting soleh. Tapi takrif soleh ini kadang nggak digunakan, yang dipakai gunakan dia ranting, kalah sama anak cabang kalah sama wilayah, kalah sama pusat. Ketika pengurus ranting ini misalnya milih caleg dengan pertimbangan kesalehan, aku tak milih caleg itu bocah soleh jujur. Tapi pengurus atasannya kan nggak mesti dengan pertimbangan kesalehan. Tapi sekali bantah-bantahan ini mesti kalah, ranting bantah cabang, paham? Itu jenenge ranting balik. Pecat. Coba kalau pakai status kesalehan, artinya kesalehan itu sing soleh, sing ora soleh kudu anut sing soleh. Tapi kan lucu nih organisasi cabang anut nanti. Mergo kalah soleh. Mulane kebenaran saat ini susah didapat karena manusia sudah tertipu oleh bahasa kasta. Tertipu oleh bahasa apa? Kasta. Padahal kita sebagai muslim, hal-hal kayak itu harusnya sebuah struktur modern saja. Ada ranting, anak cabang, wilayah, pusat itu hanya struktur apa? Modern. Tapi kita di mata Allah hanya punya status, gini ku abdul. Hanya kau. Niki rungokno nggih, kayak yang terjadi sekarang. Misalnya ono kiai dosa soleh, alim. Dia berpolemik dengan kiai sing keceluk kiai besar atau kiai pusat. Orang itu tidak mikir polemiknya itu benar mana, temanya apa, itu tidak mikir gitu. Wong kiai cilik wae kok wani kiai gede. Ini contoh-contoh betapa bahasa kasta itu bisa menyilaukan, ya. Mestinya kan tidak usah pakai bahasa kasta dalam hal itu benar mana. Secara argumentasi fikih atau ilmiah benar. Ujuk-ujuk nganggo ukuran kiai cilik wani kiai gede. Sebab itu kalau balik cerita Uwais Al-Qarni ini betapa hebatnya didikane Rasulullah. Kanjeng Nabi
niku mpun pirsa, mpun ngangge alamat gaib mpun pirsa nak Sayyidina Umar calon Amirul Mukminin. Niku amen dipeseni ya Umar, kowe sampeyan nak ketemu Uwais Al-Qarni, jaluka donga. Jaluka napa? Donga. Umar kan penasaran, ana wong sing sampai aku kon njaluk Nabi zaman Sugeng sering muji napa khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Era Abu Bakar mboten menangi, era Umar menangi. Terjadi Umar, ya Rasulullah bagaimana saya cara kenal dia? Oh ngene, bocah itu tahu kena penyakit baros. Terus donga mbek pangeran diilangi illa mau dirham kecuali gedene sak dirham. Fi katifil aisar ning gone iki. Ning gone pundak sing kiwa. Swajahe ngene-ngene wae disifati mbek Nabi. Nabi mboten menangi lho. Itu termasuk al-ikhbar bil ghaibi, termasuk cerita-cerita hebatnya Nabi mukasafah ngertos barang sing dereng napa terjadi. Walhasil era Umar tiap ana tamu dibukai kambine, kepengin wong sing alamate kayak Uwais napa Al-Qarni. Suatu saat walhasil ketemu Sayyidina Umar napa ketemu Uwais Al-Qarni sowan. Bareng sowan dia itu masuk wali humul ya cara bahasa niku wali mesti. Ya Uwais, engkau adalah orang yang sangat dihormati oleh Rasulullah. Tolong aku doakan. Jare Uwais Al-Qarni, bagaimana mungkin ya Amirul Mukminin saya mendoakan engkau? Engkau adalah Amirul Mukminin. Uwais Al-Qarni moh tenang. Akhirnya dipeksa mbek Nabi. Dipeksa mbek Sayyidina Umar nggih. Iki sing ngutus Nabi. Lagi kersa. Mergo imtisalan bi amri napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Uwais Al-Qarni. Lha sing perlu natijah teng mriki niku mboten masalah napa-napane. Kenapa ini saya ceritakan saat ngaji ini? Memang saya sengaja biar orang itu tidak silau dengan bahasa kasta. Kowe iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Uwais Al-Qarni. Meskipun kita ya iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Umar bin Khattab. Tapi dengan sedikit keangkuhan kita yang kita semai, maka kita hanya bayang wong soleh itu nak jadi presiden, jadi wakil presiden. Go sekali sedekah BLT sa Indonesia kesedekahan kabeh. Padahal mau bagi tok ora wae. Paham ya? Artinya dengan ingat cerita-cerita kayak ini, kita iki iso pede urip. Gusti kula ora iso dadi kiai gedhe iso kaya Uwais Al-Qarni. Kula ora dadi wong terkenal iso parek jenengan kaya Rabi'ah Adawiyah. Lah yang jadi bupati, gubernur, presiden, pengurus PBNU, PP Muhammadiyah juga cara berpikir gitu. Benar saya secara struktural kastanya tinggi, instruksi saya lebih meluas. Tapi kan tidak jaminan saya lebih afdol ketimbang orang yang kayak Uwais Al-Qarni, yang kayak Rabi'ah Adawiyah. Dengan demikian terjadi keseimbangan antara orang yang besar tidak sok paling soleh, paling penting, dan yang kecil bukan terus dempes malah hasut malah drengki. Wis kere drengki hasud. Akhire sing kere di dosa hasud drengki, sing gede di dosa sombong, menang setan. Setan menang total. Kok sing gede iso digodha liwat sombong angkuh, sing cilik iso digodha liwat drengki mbek putus asa. Harusnya dengan cerita-cerita kayak gini peluang kita untuk jadi orang soleh itu mudah sekali. Kulo sering cerita tentang bojo kulo, Dek, umpama suatu saat masyarakat itu gak seneng aku, salah paham mbek aku, nanti aku ditinggal, aku ora susah. Umpama bener senengku saiki wis 10. Terus krungu kabar jamaahku Bojonegoro bubar, wong sing seneng aku bubar. Iku senengku nganti saiki ya ora kurang sitok ya. Ya tetep 10. Mergo bubare wong, bubare makhluk. Iku ora tau penting. Kecuali pangeran bubar ra sida dadi pangeran. Lha iku lagi napa susah. Wah, anggere sing bubar cek makhluk-makhluk itu aku ora ngarah. Kita harus melatih diri begitu. Dan itu saya latih betul. Secara fisik juga saya latih. Kalau nganti saya sering lunga piyambak. Roh rasane umbal, roh rasane ngurus barang sendiri. Anak saya tak jak sendiri, roh rasane ngrumat anak sendiri. Kita harus melatih, andai kan kita hidup sendiri. Dengan demikian kita terlatih menjadi Abdullah, bukan Abdul fasilitas. Mergo nek wis biasa sugih misale tas ono sing gawakno dhewe. Ngamuk uang perkara orang bukakno pintu. Saking kulinane biasa ora sing bukakno pintu. Ana kiai ngamuk santri perkara sandale rung ditoto. Akhire kulino barang sepele dianggap barang gede. Akhirnya kita budaknya nafsu. Kita emosi ora krana hak Allah dilanggar tapi krana hak kita dilanggar.
Harusnya sebagai ulama kan hanya tersinggung kalau hak Allah telah terlanggar. Tapi kita tersinggung karena hak kita. Misalnya sandal radito dibuka. Makanya kita harus melatih diri. Andaikan kita hidup sendiri. Walaqad ji'tumuna furoda kama khalaqnakum napa? Awwal. Bahwa pada akhirnya kita ketemu pangeran piyambakan, kita munajat mbek pangeran ya sendiri. Dan ini penting kalau aturakan, mergo sekarang itu ada krisis begitu. Orang kalau pilpres menyorot semua potensinya SBY sama JK sama Megawati. Memangnya kalau mereka soleh orang baik terjadi presiden, negara terus baik. Negara ini bisa baik dimulai dari individu yang baik, bukan dimulai dari presiden yang baik. Nggak ada teori ono top down dari atas, nggak ada. Negara ini bisa baik dimulai dari pribadi yang baik. Kalau pribadi itu tidak baik, buat presiden apik sundul langit itu nggak ada pengaruhnya. Allah ada filosofi dalam hal ini untuk melawan setan. Ini tenggine ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla napa idza tadaitu. He wong-wong sing iman, alaikum anfusakum, sing penting awam dhewe atur, jaga. La yadurrukum man dhalla idza tadaitu. Wong liya sesat kabeh ora ana kowe dhewe untuk hidayah. Itu kelas-kelasan nggih. Ada kelas tawakal, kelas ekonomi, ada kelas macam-macam. Misalnya ngeten, cara hidup saya sehat, maksudnya cara memanage ekonomi saya sehat, cara ngatur keluarga saya sehat, cara kerja saya sehat. Iku umpama bupatine koruptor kaya apa, umpama bupatine fasik, itu tidak ada pengaruhnya, karena sehat, pola hidup saya sehat. Tapi kalau dibalik, bupatiku soleh, korupsi, adil, soleh, tapi kan ngurusi wong sak Rembang. Ketika saya pola hidupnya tidak sehat, kar subuh turu, buangi jagongan, ambek bojoku kurang, ambek anak kurang. Mbok bupati ini soleh, kowe tetap nelong. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Paham ya? Buangi do jagongan, ambek bojo kurang, sing wedok kurang, ambek sing lanang kurang. Bojo kurang teng Jawa mesti dua-duanya tuh. Sing lanang semlaku 2 meter, sing wedok kok guru amen ngomong yang keduyu. Ini contoh, artinya kesalahan presiden, bupati, gubernur tidak ada pengaruhnya saat Anda cara pola hidup tidak sehat. Itu podo kayak wong sholat. Wong sholat itu senajan to imame ra batal. Nek kowe ngentut ya tetep batal. Ora kok apa anggere imame sah ya aku sah ora iso. Apa nak bupati apik terus kowe cara ngelola ekonomimu ra apik terus kowe melok ekonomimu napa? Tidak bisa. Alaikusakum la yadurrukum man dhalla napa? Iya tadi. Lah, ini balik tengah. Lah kenapa bisa presiden, gubernur, bupati bisa jadi tolok ukur? Karena setan menyemai begitu. Wong cilik kon delok wong gede. Sehingga ada tomak, ada hasud. Lewat jalur tomak hasud ini wong cilik selawase diwatak drengki mbek tomak. Wong gede kon delok wong cilik sebagai objek. Tak tuku 20.000 ora wis kasih, tak tuku 50.000 ora wis wong cilik ae kok. Sehingga ini ya ndak sambung. Si iki di penyakit tomak, si iki di penyakit nyepelek. Coba kalau kamu kayak Uwais Al-Qarni, sing dadi pemimpin kayak Amirul Mukminin Umar, ngormati Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni sebagai prosedur bernegara ngormati Amirul Mukminin. Ini penting kalau aturakan karena sekarang tuh fenomenanya begitu. Makanya hebat sekali didikan Rasulullah di mana Umar yang Amirul Mukminin malah dididik kon hormat teng Uwais Al-Qarni. Karena ini bisa meruntuhkan keangkuhan, meruntuhkan kebesaran. Kalau bolak-balik cerita, kalau nak seminar teng Jogja cerita. Sehebat-hebatnya Menko Ekonomi, sehebat-hebatnya Gubernur BI, sehebat-hebatnya SBY, itu paling banter nggawe kebijakan makro. Bahwa rakyat ini bisa makan tuh karena elemen-elemen kecil yang ada interaksi sosial. Ana tangga lara gak iso kerja, tanggane ngekeki sego sak piring. Akhirnya hari itu tidak mati karena dikasih tangga sak piring. Ana wong ning puskesmas, mosok SBY sing ngeterno atau JK sing ngetero ya tanggane sing duwe tosa wis rusak. Tosa tuwa tapi kasil ngetero tanggane tok puskesmas. Engkau sing ngutangi wong melarat kancane wong melarat iku duwe adul bebek dienggo ngutangi berobat ning puskesmas. Itu jutaan.
berapa puluh juta hukum sosial yang diselesaikan pakai interaksi sosial. Justru kita jadi wong cilik bangga, kita ini lebih cepat lebih baik wong cilik itu. Mergo nak njuk tulung ora usah prosedur, nganggo proposal, nganggo tanda tangan. Orang kecil itu paling cepat dalam nulung tangga. Ana tanggane rondo melarat kei sego langsung mangan. Ana tanggane loro kita terus nganggo sepeda motor langsung